Sini apa? Yuk mercon apa? Kak. Cici jajal. Burung jeblok kok. Sekarang aku malah bingung ini. Oh. Iya, ujian. Tak seremen. Kena usum. Ya. Wani Pak ya Bu. Mana bro? Dike. Ganti ya. Pasti jebol. Mana sih? Ganti deh iki. Tapi sampe jebol kok sanku. Ora iki. Nah. Aku Sik Brian. Aku nyumutku. Deperono. Mana Brian? Kono Brian. jebol Pak tapi sini. Ora. Deperono. Ora, cekeli sing siret. Wis Brian kayak Brian. Jemput. Om. Buka, kencang kira. Woi. Kok asap. Banyak Jal. mukul di. Jemput engko yang asap yan. Wis, Kurang jeblok. Batu asap tok. endi? Tidak. Wah. Ngono tok Brian. Siti Apple. Oh, Siti men. Lian. Liane. Surung di. Iki aja. Iki Brian. Lha kuwi, apa kuwi? Arton Apollo. Oh, itu. Acep. Ning kono dul. Apollo yuk. Motor nang iki. Yes. Tak dodol iki mau. Jal. Yes, up. Acep. Wah, nyata kono waduh. Dina sing urung dina. Kuwi Bro. sing urung di. Ngawur rame. Ki petir. Ya kuwi mercon apa petir? Jal. Wes, cocok kabeh. Wes. Ayo, lari. Iki apa iki? Aja sing iki ya. Ora pamumpan. Ngono iki mumpane Brian. Kok siji-siji kudu. Wah, ya luput ya macam kok ngono iki piye iki? Ngono tok Brian. Ya Allah Gusti. Kecelian Tapi bentuknya apa? Lha kuwi macam apa sing kuwi Brian? Kretek-kretek. Ya Jal, sumet. Ngene kretek.
Rezeki Jumat lewat lihat berarti bagus mana? Kau mana? Bang, nak. Nah. Kok tak melu arah-arahan. Oh, ini nang obat nyamuk. Pakai Yun. Langsungnya ke Yun. Wah, sopo piye iki? Obat nyamuk kene di Pak. Iki. Ayo. Hah? Iki. Ora krik-krik, bulelan. Ora ana kerasane. Si Citok mumpan, mesti si Citok we yo. Bahasa ya. Diturun ke, diturun ke. Ya iki delek metu. Wih, sapa ke? Bisa ngekapol. Nopal. Aku udah lupa. Gorek Yun. Gue korek lo cepet gang. Gorek ben cepet. Ana siji. Citok kena nih. Iki lho. Ini abune. Dian dorongi nano kok. Anak aro iku. Ian, Ian. Dirai Bapak. Aja lagi. Kene ya. Di jaja cepet lewes gede ngisi meneh. Engko meneh. Apollo biar terima Apollo. Iki